Begini naiknya apa? Aku gak seneng totalitas tanggapan ya tanggapan kok. Awak dhewe ini bener rezeki kok. Kok malah nangis iki piye nih? Lah terus. Wah. Ya Allah. Ojo ngaco. Oh, udah Pak Bayang ini ya Allah. Lah kok iki nangis iki ngapon lho. Ojo nangis lah, Dek. Aku kancamu. Selalu setia karo kowe. Aku lebokno TV-mu.
emang. Ya mati. Ini mati ya. Ini ya. Oh ya.
Kayak Jogja. Meletrek. Lu itu kok malu-maluin gue sih, Din? Anjir lo. Kamu sudah dapat 100 latar bongkol kan tambahin. Lah paling endah lah nyambut gawe ku ya ketok meriah. Apa PC gue nyambut gawe yuk. Mereka apa wis salto? Ini PC nih. Ini kamu mau salto tak, Bu? Dereng. Salto adewe saka Ponorogo ujung kulon. Ditanggap rene iki kon urun pola. Ya kok dolamis. Kalau matamu. Kok kulino semua to. Kok iso? Apa? Ya apa? Pokoknya satu nel. Yo. Wong jenenge apa ki nglakoni lelakon kuwi iki syaraté ya betah luwe. Betah luwe apa mobil ora iso lare ora mlaku. Kendene bosok. Lek mbok aja ngono lho, nggih. Ngadakne reokan ngene iki ragate ya gedhe. Olahraga. Wong jenenge reok iki wis genah. Apa? Singa reok lepas. Singo ora lepas artine apa? Ya mangane engko barbaran. Mangane engko barbaran ngene kedung ngarang kating ya. Memet. Jane aku kene iki pindul ya. Ya pokok sahabat ini apa disyukuri. Iki acara ya halal bihalal. Aku ben tanggapan rene iki arep ganong iki kaya kudu rasa-rasen ae nggih. Alasannya apa? Masuk angin. Berapa? Sing marai masuk angin ngerti, Pak? Ngapa? Kopi tok sebenarnya. Gak sepenting adewe ning kene iki menghibur wisatawan Telaga Ngebel. Niki saking Ponorogo tok napa wonten sing jauh niki? Bangladesh ada Bangladesh. Ngawi. Bogor. Papua. Kalimantan. Ya Allah kok ora nyaman to, Bu? Oh, Om yang itu tuh. Orang lo ngapa kok nyawer dideket ning kono? Ambon. Berarti yo iki Ambon, Bos, Ambon. Pak menika apa ki saking Ambon nggih, Pak nggih. Dari Ambon. Ngono kuwi jenenge wong lanang ki miyayen iki ya di kalungan emas ngono kuwi. Ojo kaya pakmu. pakai kalungan ngaret mendung. Gledis aja. Ora kok ngono Pak kuwi kayak kalungan emas to. Nggih. Pak kuwi kalungan arit perkara wonge mendung pelan. Oke, ada meneng ning kene nyambut gawe sing apik menghibur wisatawan Telaga Ngebel. Oke, penting sedaya sehat selalu nggih. Ayo kita dilanjut toh. Ben meriah terbantu TK yo.
Ada. Ini kelek ora? Jarang iki kok dapat ngintip-ngintip. Ambek aku Senin Kemis lah kowe gur penak gur. Awak dhewe sebagai seniman iki kerja kompak. Aku dadi tukang ini kowe sing salto. Sapa awakmu awakmu? Kowe kok sama Pak Dino. Saya tahu. Ora bisa ngombe. Kowe iki nyapa pademu ini? Ora ini padha semangate nyemangati aku. Banyak kena ujulah. Aku gandeng. Iya. Ora apa-apa. Pak Kendet barang iki iki bener nyewa terap. Ning Yami Tlogo kono lho. Ora apa-apa dong. Awak dhewe sebagai seniman tidak bisa memandang sebelah mata. Ceplok tenan. Iya iya. Enek panas jadi pangan panas, enek udan jadi pangan udan. Ning yo tambahno nek jane-jane iki. Iki entek-entek ini duit nek. Ora apa-apa. Ya ora kok ngono kuwi adile nek kene wis pindho. Telu. Masa ngono ya ora mundak. Hebat padha. Gak layakmu. Aku to. Ngejel lah ya. Mak ceplok, Mak. Ora. Lah iki ki mbok isin karo kakak aku saka Ambon Wingkah. Pengen lho wong Wingkah pirangane atus ae ora nggur nyawang wong mangku ya Pakde ya. Jangan gregetne ngono ta Pak. Ora kok ngono. Moh. Wong lanang. Salah. Mo. Simo ngene. Lah simo iki singo. Lah ora laramu. Mo. Panas pengen kan kalau kapal. Nduk, minggir, Nduk. Kayak ndelok apa ki? Iki jane anake sapa? Oh, kamu itu. Nyapa? Lah jenenge wong anake lincah aku lho. Nyapa? Ben ngidame bapak ndelok papa-papa. Papa-papa. Piye ta? Tak omong iki. Balen ono. Dangdut kae to? Iya. Apa wae jenenge? Papa-papa. Pa. Pa. La. Mati ya? Pa. Mati ya? Pa.
Palapa. Papalapa. Angel. Melet aja deh. Pa. Pa. La. Pa. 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 Papalapa. Bukan Pak. Kesetrum aku kok iso. Kuwi anu kuwi. Iya. Iki lho, betul iki. Wong kakang kamu nek kono manas-manas, lah kok kowe iki kok malah mau. Adewe nek kene iki ditanggap bareng kok. Kono madhep rono gek wayahmu. Wah. Aku poso wingi nggih skincare. Nyapa? Dan putih. Malah saiki panas. Aku ora nggih skincare. Ora usah ora pamaan kowe iki. Wayahmu le ya. Yo. Edrek ya sak wajare aja ndodok-ndodok kuwi. Kok ora mandang kok malah nguyu mak ses. Betarene kacang kabeh iki. Aku malah delok ae keket. Iki ngono ki patute tak duduh itu. Nyapa? Ning kene sapa kae bos Ambon. Bos Ambon. Aku sing lanange. Iki wedoke. Piye? Tak incenge saka kene sik. Oke. Kalau aku gur topian aku tak topian gak ngile ya. Yang tadi sedeng bos. Sedeng. aku malah topian iki padha ngene. Sik, aku lak bar kok kene to. Iya ya. Saiki tak rono genti. Saya tak boleh kacamata sih. Ya. Enggak terima. Nah, klik. Iki lho. Halil. Gila. Sange Ambon Mas Wo. Bener ya bener. Nek cara blegere tak delok kulit-kulite padha. Aduh. Face ya padha. Padha. Brengose ya padha menika ya ketel iki ya ketel. Padha. Nek kacake nggo sitok nggih. Apa? Kono wangi Casablanca. Ya. Nek iki ora rapot to. Wangi Bangla. Suwilan mayit. Lah kaya batang. Kok tuman kok kadak-kadakne karo bapak iki lho. Delok lho, aku gotot. Kuwi ya seksi. Bempere ya gede. Kowe aja anggere jeblas lho. Lah bocah sakmene budek bongko. Patute iki bojoku asune kowe. Kowe iki kok ngono to nang aku mesti elek to. Ben, Nek aku asu ora apa-apa. Lah terus? Tak nyatek bojomu. aja. Adik. Kowe semu kuwi. Aku kabeh. Sik rada rene. Ganti aku ya. Wong iki apik. Tangane. Cagak mik Jumatan. Heeh.
no, digandeng no. Digandeng. Yo, Jos. Aku njaluk request lagune Kasingatan. Yuk. Akhirnya udah iki. Awak dhewe tanggapan masane sang mantan gak apa-apa. Kudu diterima totalitas sebagai seniman. Bang. Emil. Adi turung dilo. Kowe nyandeng wong liya. Aduh, kendong basah iki grokolan lho. Wes eleng ora, adene mikir ngebel. Delok kolam gede nyemplung. Lambemu kok agak jeblas. Ora apa-apa lho. Iki ora kok masalah mantan, ora kok perkara apa. Lah terus Nek kene iki adewe nek wis reyok, ya reyok. Koyak ya itu. Ora ngomongin mantan. Foto-foto kemeden. Sing endi nggih? Viral. Endi? Kayak akom lho, akom. Lah iki awal ini jadi gede pas. Bisa matuk barang to lek iki lek. Lek iso. Sing ngadeg tok lho. Ayo. Aja kok muni masa lalu iki nyapa to? Betul lho iki. Totalitas Silaturahmi karo mantan. Ati turun dilo. Kowe manak siji. Dosa lo nggih, dosa lo. Begini naiknya apa? Aku gak seneng totalitas tanggapan ya tanggapan kok. Awak dhewe ini boleh rezeki kok. Kok malah nangis iki piye neh. Lah terus. Wah. Ya Allah. Ojo ngaco. Oh, udah Pak kayak gini ya Allah. Lah iki nangis iki nyapa lho. Ojo nangis lah, Dek, aku kancamu. Kancamu. Selalu setia karo kowe. Apa-apa lambang apaku. Lah terus, wong ngono apa? Hei, kita sih mbak iki. Kowe gak kulina ngono kuwi. Ora
Ora apa-apa. Buyokne kancamu ki nyapa to? Paling ndak nek kene iki kira dinane sik riyaya. Lah iya. Adewe mewakili sangka rombongan reok Singo tendek kajian. Singo Singo los. apa to Kang? Jenenge sakmu angel kok. Mane bayar sithik iki angel iki. Apa Kang? Daya ningrat. Daya ora patek ningrat. Singo daya ningrat ngene adewe nggih. Jalangan pitik di sana di sana. Inilah hari kemenangan buat umat Islam. Oke. Bar poso riyaya. Riyaya. Adewe mewakili saka rombongan Singo Jaya Ningrat Oke. mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sing saka luar kota rene pemanen lupute wong kene yo ndalu sepuro. Pangapunten. Ono bali ning kota yo mlebu ngatos-ngatos Selamat dugi tujuan. Amin. Pokoknya sing mriki sehat selalu nggih. Nggih. Rezeki lancar nggih. Nggih. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Niki wau namung gojekan. Pak De, orang Oke. kuwi Pak De. Ade, sampean balik ning abang kapan Pak De? Aku tak melu ah. Nyetek kok. Bahasa Indonesia pulang kampung kapan Pak De? Alhasem melahat. Malah basa. Arab. Napa to nyapo? Gemben buatku nang pasar kok salimi. Nyapo? Ali-ali ilang. Hei, ilang terus ngomong kuwi. Aku poso ra duit. Ayo, moga-moga dilanjut.